lumayan isu-isu oleh koyo. Goblok arek iki, goblok. Lapo nin? Aku duwe ilmu kek. Apa? Carane membaca mata angin. Wis awakmu rono. Ya, Aku sin ngambati, awakmu sing ngunjukno ya. Wis ndang, kek. Wis. oke. Tenan nih. Cepet. Selak angin entek. Loloran lho, gak dilolor ya gak iso, terus. Yo. Kanan. Oh, sip. Wis los. Dawa iki. Cul ngomong, Cul. Lo. Hati men lo. Lo nyangsang lo alah. Waduh, nyangsang. Tae wis, nyangsang. Andani goblok. Loh, lah ya apa kek? Wah, anginnya banter kek. Alah alasan. Tenan, Kon goblok. Semban. Kon Tenan, semban. Semban. Ya apa iki solusine? Lah ya apa? Ake penen. Wah, awakmu nyangsangno kok penak guys. Lah kok ora iso menek. Loh, lah ya apa iki terus solusine? Telepon. Halo, Halo, aku Lek Parto. Lek Parto. Jamin delay. Jamin. Iki layangan. Nah, balikmu. Pak Lek. Balikmu. Halo, Assalamualaikum Pak Lek. Udah mulai sotone wis mateng. Oh, nggih. Yo, ndangan. Nggih. Nggih, Pun, kula tak wangsul sekedap melayu niki kula melayu. Sik. Nandi. Sik. Iki layangane durung kelar. Sik, ono kepentingan keluarga. Apa melok? Penting, Melok. jare Pak Lek penting. Melok. Ojo tenan, bahaya iki. Bahaya. Iki yo. layangane. Wes, urusono dhewe ya. Urusono dhewe. Aku tetep Oh, taek ya menu. Awas kon le. Ae kombe kon kapok mben yo. Lek, tempun di sotone. Yo ndek mburi, masa ate ndek latar ah. Nggih Pun, enak iki. Pas luwe Pak Lek. Awak mopo enggak enak lele. Pas luwe iki. Enak iki. Sotone Lek iki jamin enak iki. Segone pas. Panas iki. Entong. Segone panas. Iki dudune panas. Wah, iki ae. Dudune ora panas, enak iki dudu adem iki. Cocok iki. Segone panas, dudune adem. Enak. Kecap, sambel. Iki sik ono cambahe. Nah, cambahe. Enak mangan sik. Yo, lah iwake. Iki. Lah kecape. Mari Pak Keri saiki kecape. Yo opo lek nggawa iki? Wes. Bingung aku. Ini wes. Susun. Pak Lek anjene. Tapi kok rada kurang asin ngene ya. Gak apa-apa, pas luwe enak lek soto anjene. Tambahi kecap ae. Timbang kurang asin. Tambahi kecap.
Wah, mlebu. Enak ya. Kurang asin. Tambahin kecap maneh. Pak Lek iki opo lek masake? Kurang asin, kurang pedes. Bet, ayo. Bet. Nah, Kene. Nah, mangan sik. Wis, tenangno pikirmu, Ger. Tenang sik, Bet. Nyah. Kene. Nah. Iya, mangan sik kok. Dudune enak. Kok entek dudune iki? Tak mbok sik, Bet. Dudune enak. Panas. Iki lho, kerupuk le. Nah, cocok iki balik. Enak kan kerupuk. Lapo kon njogo iki? Segone panas, ya dudune sing adem, Pak Le. Lho, Iki lho dodoe Le. Panas, Pak Le. lho arek lek Kamu kandhane iki wong tuwek kok. tetep pendirianku teguh, Pak Le. Aku tetep njogo sing adem. Sik, ngene ya iki lho. Apa sih? Wong nek kandhane wong tuwek iki lho. Iki delok napa iki? Iki apa? Apa iki apa? Apa iki? Adia kocan, Pak Le. Adia, Apa kudu aku wis gak sanggup nrimo beban iki. Sing tak kira kuwasu to tiba kocan. Nelongso atiku. Apes, Mbok.